Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Dwi Hermawan meran Abed dari Bagas. Kula Prilia Amanda Putri meran Kay dari Citra. Kula Galih Ernita Papan Nugraini meran Kay dari Grace. Kula Anjaloni Selari Gani meran Kay dari Dina. Kula Tidaknya Sosa Blamuson meran Kay Laras. Kula Ahmad Dimas Romansah meran Kay Sukirman. Ing desa sing jenenge Desa Neo ana bocah-bocah sing kekancan wis suwi. Bocah-bocah kuwi mau wis akrab banget kaya dene keluarga. Nanging ana masalah sing mare kekancan kuwi mau rada renggang. Ana sawijining dina bocah-bocah kuwi mau nongkrong ing warung sing biasane cacah kuwi mau parani. Kabeh bocah wis teko kajaba Citra lan Bagas sing isih ana Paling yo pacaran dhisik. Ora yo, aku mau lover ke mall shopping karo buku. Nah, Bagas nanti kok orang teko. Gak ero paling yo cek ngewangi bapake. Lah kae bocah. Sepurane yo cah yo lagi teko. Yo wes gak apa ndang nunggu iki. Yo. Wes jane kan mau nyapa to awak suweran. Aku cek ngewangi parfum gawe pental. Kau cilik-cilik ngono ae kok ya suwiyeram rasane ra enak pisan. Ben. Bener to omonganku. Nang ndi? Wis ta ayo melu aku sik. Ayo. Yo. Tak omongi, ndek ini Citra mbisiki aku to, lek misale awakmu iki nggih pentoli apa wis cilik-cilik eram terus baru Bagas iki koproh lah opolah terus barono ngomong ndek aku yo anyapa kok bisa dadi bolane adewe wong mendak adewe. Nek pendak cangkruk, Wino awakmu iki mesti ra tau mbayari kancane ngomong. Wo, titanono wae, Cit. Kelakuan sombong kaya ngono ben oleh karma. Lah yo, kok ngono lho. Meh nek kono ae wong sugih kene wong gak duwe ae dinyek. Citra nang ndi to kok gum teko? Cah kuwi gak usah dinteni, lak paling lak teko yo pamer barangi. Jo ngono to, Citra kan kancane dhewe. Kancane dhewe, kancamu dhewe paling. Kowe ngene ngono to. Ngono piye to, Man? Wis rasa padu. Teh to, wong perlu berdomongne wis moro. Ngomong apa? Mau ora cacah maui lah ngomong awakmu iki apian saben cangkroi awakmu mesti bayari gone cacah. Wih tuku gelang neh to Cit. Ya iya nang sugih ku bebas. Ya iya kowe iso tuku apa ae kowe kan sugih. Maksudku apa guys kayak ngono kuwi. Ya wis tak sepadu ae. Halo, Tra. Halo. Halo, Tra. Ya, apa Grace kok tak telepon aku? Mau lu baca sih kan nek duduk ini tak ngapi mu, tak kecil lekmu, kaya awakmu iki kajaba kaya sombong lah, pamer lah. Pokok iki intine kaya sing elek-elek teko awakmu ngono lho. Oh, ngono to. Pala ya wis ana aku jane urusan.
Apa sing mau gocit? Iki no bakso spesial. Telu. Tuku ning ndi, Cik? Iki no tuku ning nggone restoran sing gedhe nek sadine iso dilan iku lho. Enak, Cik. Ya mesti enak toh, kan jenenge bakso spesial. Kan orang kaya nggone Pak Bagas. Yang apa ngomong nih penale pakku? Ya apa gak enak? Pancet rasanya ra enak? Ngono-ngono kuwi keluarga ku lek gawe ya kangelan, lek golek duit ya tiba tangi. Nganti sikil dadi sirah, sirah dadi sikil. Kowe ngono penak karek mangan tok. Butuh apa-apa karimuni wong tuamu. Bro. Kenapa lampur ini bunyi-bunyi? Bapakku baru tugas, terus buku lunga. Wes, ayo mabuk sih, ojo ngono, nangis-nangis. Wes menoh, ojo nangis-nangis maneh. Wes, tak apa dicah-cah yo ben rene kabeh. Ini pakai dari taksi dari situ umur dari sini. Syukur aku berhasil karena oleh kesombongmu tuh. Maksudmu piye kok ada kamu nggak penak? Uwes tau ya jomblo, cuma aku sekarang dari Batam tak lama kan lagi nunggu masa kurangi baca. Nah saya kira jelas toh apa perkara nih? Bang salaman tidak kelar masalah ini. Ras purane yo, aku wis mikir sing orang-orang nyak koin. Ya pada-pada, aku ya bisa sombong karena aku kafe sepurane ya. Akhirnya bocah limo kui mau ke kancan akur maneh lan urip kanti tulung tetulung marang sopo wae. Pesen morale. Kita aja gampang percaya karo omongane wong masya dulure dhewe. Dhewe kudu ngolah sik warta kuwi mau lan golek warta sing bener supaya ora ana salah paham.